YouTube Mano. Bentar, bentar. Iki aku apa ngeprank bojoku. Bojoku kan kulinannya lek tangi turu kan ngopi to guys. Tapi dia cek adus. Bulan ini kan ngopi. Nah, iki apa tak ini wedang sih, ya toh. Tapi kopi ku pas ndelala kok yo ente. Aku iki jan wong wedok opo to jan iki. Kok opi ae kaya wis kentekan. Sik wingi selak wis bar adus tak gak ini. Tak kayak ini wedang, ayai, ya tau wedang tuh sing ternikmat lah, ternikmat sedunia tidak semua istri bisa bikin, gitu apa? Tak kayak ini wedang, ini wedang teh wah, wedang teh guys, apa tak? Lihat nih sih, kau ngerti tak deh kayak apa? Ben kapok, lambine sing kenyeh wi ben kapok ya toh. Ben kapok rasane asin. Ben. Tak tege iki tenan sampean. Wis wae guys. Sing wis pas iki banget iki. Tuwi dam wis. Nih lo aku kan ngindi duran. Aku kok pocok kok aku ora dibuka. Wes mepar aduh sih guys. Tapi wes tadi. Oke, tapi wes tadi. Ya lo cangkem sing kurang ajar wi to, sing ra iso kuwi. Ini nek tak cocok ganteng semabar gara-gara aku. Tak ingin main. Main di sebabar, rengu benda munggah.
Selagi apa? Nanti. Ya. Kan gak nih kok eh. Wong wedok kaya ngono bumbon-bumbon entek. Kopi entek ya ratuku. Ayo tau gue udah siap gue tak lebih teh ya orang udah dicuke tau tak lebih siap dong goblok nih kok satu gini apa yang lebih nih hei, kayak gini apa? Bisa ngomong lagi orang lain lagi ayo siap orang tak lebih kok di kayak mau di gue kok randang sakset tau kopi nentek lho. Wes siap, Bro. Lek siap dan tak ubur saiki. Oke, wes gak tahan iki aku. Sedang pengen ngulti iki. Kok dri? Jo nyapa ta jane iki? Iki nyapa kon gakne kopi wong lanang bugane teh. Yo oh, nek wong ngegame iki kok ganggu ae to. Oh, iki wis tak gakne. Game Hiburan orang anak liane kok gak ngene kopi ya kan mentok. Lah mangsane iki. Lah salah kok salah. Wis nang jombe kuwi. Kuwi rong tau main game iki marai. Kan nek tak ori aku, ben amre iki gak budrek. Megang iki mungkin malah budrek kuwi ya. Tukok ngek kopi lho gak netau. Lapain di ngapain ngombe apa? Panas lho. Yo lalang dicucuk panso. Panas lambe ku nocot. Ya ben sae lambe cepet. Panas teh panas kok ini bukan ngombe padake untuk aspal kuwi atos panas cepet ini. Dagu dagu terus. Masih lu bojone lagi nyantai dulu eh. Nyantai dulu. Tahu no bari iki tentu kopi sing akeh wak trek pisan lho. Yo kayak mendem wae. Cang tok santai ya. Pai ta bae. Ora sing ngene. Wae bajingan karo wong lanang kowe. Nyapo? Hah? Nyapo? Yo. Wis dikene tak bareng cek pro. Bajingan karo wong lanang kowe, heh? Apa itu? Nyapa ta jenenge? Matamu kok PC matamu. Rasakno. Rasakno. Ayo rasakno. Ndak. Rasakno. Dilek sing akeh, dilek terus dilek sing akeh. Dilek no. Aku ora ngerti. Gula pasir kok. Gula pasir matamu, gula pasir piye? Gula tapi sih tak gawe. Apa mereka gitu? Nih, rasane nih, pengen rasane nih, rasane nih. Lah, kadhe luwasa iki gulane. Gulane kadhe luwasa kuwi ya, cucu salah aku kuwi. Salah sapa? Ku salahne Pak BE. Ya kadhe luwasa ning kono ya e. Lah iki ada bumbon perambok bedake tok gula karo uyah kok niki ya. Wis iki jane. Wah, aku gawe kuwi tak gawe gula kok. Lambemu paling lambemu matamu ini aku ngombe yang manis nih kayak sampe ngerasa nonton aku ini yang foto ya marah-marah marah-marah ya kayak ijung-jung heran udah aku nanti apa itu ini jadi gak yang ngelanan pernah tau yo eh? Yo nge matamu ini kan gak nih kopi yang mau kita
Entek kok kok ngene. Ben anak-anak goblok iseng mangan. Ajri aku larang. Iya. Ki larang ya. Ben. Yo Ben. Nyapa nak larang? Hah? Tasu. Apa nanae? Pokor. Tak ngono. Kayak bank duitmu sih nggak aku tuh kena aku sih nanya nyapa mau ngomong itu mau nanya HP nana ya lu tuh kopi lagi tuku jujur nggak ada kopi yang ngelirau kur. Kamu kemana?